Bu, udah geneman. Aku tinggal geneman, gak tahu. Kita. Gak usah, kok SP kona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten bagi family Tuan Tuan berkarya sendiri. Yes. Duh, ibu, kiku ibu abrase. Iya, iya. Yes, oke. Okay. Gua langsung cus ya. Urung nih, urung cus cis disek cis. Cis ya. Cus. Bentar pemirsa, ambekannya ditoto dulu. Sebelum kita menuju tempat emae, kita ambekan dulu tan. Tarik nafas. Kita hembuskan. Saya cus. Intan gonca ibu, ya Mbak Indah sama Mbak Pal. Ayo. Apa? Yes, pateni, pateni saya. Ayo. Ampun nyampe, sudah ketemu Mae, pemirsa. Mendarat melaut mengudara. Lah niku pun ruwame ngoten, Mak. Sederek-sederek njenengan. Untuk air minum benzin. Mbak Intan kayak Arsam sama Pak E, sami-sami, Mbak E, sehat selalu, amin, amin. Sami-sami gih, Mbak. Ya punya orang ya, Dok. Oma-oma ini siapa? Oma-oma ini, wow. Aduh, aduh. Oke, oke, lek Darno, lek Darno, oke, oke. Ya, ya, Mbak. Walang nggih. Nggih, kula tak nderek nyoteng nggih. Ya Allah, Mbak. Mbak Deni Ismail, Mbak Limpa. Ya Allah. Amit nggih. Iya, iya, sana. Amit yang sewu, Mbak. Nggih, Mbak, nggih. Malah, Bu, nggih. Bu, ya, Mbak. Halo idola. Idola kita. Amit amit. Mbak derek nyeting. Mbak ya. Nggih, nyun sewu. Mbak. Nggih, kula tak lebet sekedam nggih. Dalam ini pun. Mak, pripun, Mak? Terima kasih Mbak Yun. Wes Dok, terima kasih ya. Susah ketemu nah ya. Oke. Wes dah mantok Dok. Iya Dok, mantok dhisik sel sekolah mawoke. Ya wes makasih ya. Pesawat.
mugi-mugi acarane sukses nggih, Mbak. Amin. Aja udan, Mbah, aja lali ke nambak, Mbah, sing pakem. Ayo Bu Yuni ditokno sing mambu-mambu kuwi. Ye. Ya Allah. Pasote guys. Nggih Bu Yuni, monggo. Nggih, nggih. Monggo Bu Yuni. Monggo Mbak Dini Isma, Mbak. Oke. Lili Isa melo. Ayo. Amin. Nah, nggih kono. Amin. Mbak, belok, Mbak. Ngeten iki ditoli ke lek jarene apa jenenge Mbak? Ya, Mbak. Enggak matur nuwun ya, Dek. Sesuk jarene ya. Nggih sekolah-sekolah, heeh. Pak dora mulai Bu Yuni. Monggo ya mriku. Mriku monggo. Kula sote. Nggih, monggo Bu Yuni. Mak, niki dereng benjing mantu ning jenengan Dik Lina dereng sunate Dik Rafa, Mak. Lah nggih kan tesih kathah bu acara. Acara. Rasa bingung perkara nanggap-nanggap nggih. Betul, Mak. Nah iki ber khusus, guys. Lek Darna. Halo, nah ini pemirsa Lek Darno. Saudarane Mbah Sen, Mbah Ban. Iya, Kang. Oh. Terus ini ayo. Keluarga sampean yo, Bu yo. Ayo, ayo. Ini Lek Darno. Wis sinten kemawon? Saudara, petuk saudara. Petuk saudara. Sing badhe woh nganten, ape sunatan, ape selametan wisuda, ulang tahun, wis langsung cus Lek Darno mawon pemirsa wis tampa beres. Monggo, monggo sing badhe ngesake monggo saya terbuka gitu. Apa lek anune nang apa? Jenenge, jenenge sok Bagas Waras. Bagas Waras. Ikene Bagas Waras. Instagrame jenengan? Nek ngubungi jenengan. Nek ngubungi jenengan. Nomor. Wah sing teng kula niku. Nggih. WA niku. WA. Nggih enten WA-ne. Sing jenengan niku lho ngendi? Indah iku wae. Indah WA. Oh WA sama Bu Yuni bisa biar disampaikan. Bagas Waras. Oh, tepat. Kami sing dene. Kula niku mantan. Benjing Bu E iki, wenjing ajeng kula boyong mriki Bu E. Nidili apa lek jare? Ra. Ya Allah. Oh, tiga sedina mbah. Masane yo spesial, iki meluar-luar biasa iki masane. Bu Yuni. Dalem. Sepe. Enten apa mawon? Enten apa mawon? Besok habis terus sambal goreng cece, spageti, spageti mak, acar. Entah, sama acar brokoli plus sosis, brokoli sosis, rawon asam-asam, sama rica-rica, rica-rica ini tahu pagi, pagi mendadak. Dan pagi saya mendadak harus fresh, saya fresh. Fresh, Mak. Fresh. Mungkin sampai ke Mawon, jangan pulang. Mawon, mungkin. Kalau kapan-kapan, jangan di tengah. Saudara ini Mbah Yi, pemirsa. Mbah Yi, Mbah Nyaniban, Mbah Santuri, Mbah Dasi. Wah, udah Mbah Dasi, lamaran. Putrane sing wingking, piyambak. Dan dinten niki Mbah Dasi, nggih nyewu. Nyewu ne bejo. Niki wau, Mak. Mak, ayo saudara. Mak, saudara saya. Ini pemirsa. Mak, saudara Lek Darno. Lek Darno saudara nih ibu saya. Tapi pamane deketnya deket siapa Lek Darno? Dekat iki. Mana deket iki? Ini misana, no basis misana. Oh, cek misana, no. Malah Pak Embahi ini ku. Masih Mak Ekulo. Masih Mak Lek Darno. Dekat sekali. Mas, nah, aku malah ronda aktif. Kamu buyut. Iya. Kamu buyut. Aku. Malah. Layak menapal kabeh Bu Yuni ndek wau. Apa aku? Nek ambek Bu Yuni mboten patiyo nggih jeneng. Bu Yuni kan gak tau ning pilang iki. Mboten, saya kan pernah. Susi kali Dewi. Nah, gak pernah. Susi kali Dewi, Mbah.
Bapak almarhum. Nek anak Emas Samsuri karo Mbak Yudasiku apal semua karo Widarno. Kula ditinggal teng Kendilan kalih Mbah Marinten, ibu kalih bapak niku sing dibeto Dek Dewi kalih Dek Susi, dibeto teng Pilang, sekolah teng mriko. Mbah Pung Gito almarhum bapake kula niku sekwil cam teng Randu ngoten mah judule. Kula ditinggal teng Kendilan. Oh, iya Mak, Mak Sumini. Iya Mak Sumini. Terima kasih Mak Sumini. Randu dulure ya bener ngono lah mek sak gamis nggih ketukan bener Mbak Jin kae gak rapi ngerti ya jenengan kae ora kosek to alah ngertos ngoten riyen jenengan probo yo Mbah Yatiman Mbah Nur kencing Fitri Fitri Mbah ya wis sekarang wis manggon jenengan kok meneh yo yo ala Jogja. Amin. Tapi kita di seneni, alah kegeri. Mendung pemirsa, semoga acara berlangsung hikmat lancar. Nah.
Ayo Dek Rapa. Wes Dek Rapa kancani ta. Ayo, apa ning ndi le? Pak itu mereka. Anak Pendi. Anak Pendi sapa? Ki. Yo Pendi. Yo, ini Pendi. Dia pakai sandal. Pakai sandal le. Iya, Dek Rapa pemirsa ya. Kejedok. Ayo, ayo. Aja marahin nang kene le nek kena ri. Kaki enek kena ri le. Kena ri ini opo? Enek. Dah Dek Rapa malah gak nganggu sandal itan. Apa udan dok tan? Apa udan? Engko kuwi jajane sing ning kono nek udan kok diusung ibu ning jero engko soalnya apa? Anu, nampu banyune. Nek tiba le, nek tiba. Langsung mulih apa nang Mbak Endah, Bu? Ya langsung pulang le. Iki wis beres kok. Renene kan sesuk aku. Besok pagi kesini lagi sama Mbah Yi. Kelas berapa le? Oh, kelas 3. Edik Rapa delok gondol-gondol ning kono kae delok. Ning dineh mangku sae. Dek Rapa. Leh. Lu wis tekan kene neh. Hati-hati. Hati-hati. Pakai sendal lho, Lek. Hati-hati. Iku sepeda sapa iki? Dek Rapa. Mbok. Sapa jenenge? Ngene lho pemirsa. Oh, alah. Pun mak. Walah mak. Niki pun walah pun reno mak enten kacang reno siji loro telu kacang asin kacang hijau kacang kulit iki enek tenggo jek enek keripik jek enek ngombe walah mak. Nggih mak kem nggih merang gejo seoke. Lah niki pun enten rotine niki lho mak macem-macem mak. Anu wis kok kok nggih. Nggih. Nyendok cekel Ibu rene ana sate Ibu eh bapake. Nggih, Mak. Apa-apa. Berarti ngeten, Mak, benjing pamane wonten trae nggih tiyang kathah tiyang aji nggih, Mak nggih. Pun rumur-rumur pemirsa lho enek krupa. Oh, Bu. Pokene ketok aku. Ibu mbek mak ketok? Ketok. Apa carane ngono nek nyoten ning ngene pemirsa? Terima kasih ya untuk syuting lo ya Cik ya. Enggak usah jadi donasi berdatangan. Ya alhamdulillah Mak, donasi berdatangan Mak. Mak sampai selaku. Alhamdulillah ini gede acara ini mesti ini permesa ya. Baik kepada keluarga super, keluarga barongan juga rezekinya jenengan dilipat gandakan oleh Allah. Rezeki sing lancar berkah barokah kaya iline banyu jan. Jadi ya luar biasa. Nggih menawa pas Mbak Intan nikah karo Mas Dimas nggih nggih. Itu kan akan tetep sudah makan. Nggih, kita mau ke mana ini? Kosongkan pemirsa susu untuk tas mungkin mengambil Pak Bupati dan itu sakit mungkin sakit rawong mungkin di Pak Arif Rohman ya Pak Arif Rohman Pak Arif Rohman Mak ini lagi mumpung pesek wonten waktu nggih sakit istirahat dengan istirahat rakitan sedih sakit mas mana mungkin mas mana cocok-cocok nonton itu nggih sapa itu Abrit-abrit malah, benjing seumpami ini mungkin mawon seng nem mawon makanya nak makai seumpami badan bagi kan enten pemuda langsung dipegang terasa langsung tunggal pakai nanti di lima. Di dunia cara nih kita nilam kita mau Jawa makan. Amin. Jawa gih gak opo nek cara nyune ngoteng Jawa. Ikan gih. Anugerah itu ya. Mbak, bakar, rasa kapal. Tiga kresek mulai.
Iki langsung cus ya? Iya, langsung cus. Halo, Mak Kemi sayang, sahabat kita. Pripun Mak, pripun? Lah, pripun, guys? Ayo nang podo anu, aja ngene Mak dhewe, Mak dhewe wis ijek blojo. Nggih. Nang podo ngene Brambang. Heem. Kancane Mak Medamis sak tangga-tangane wong. Ayo juk podo ngilang Mak Medamis. Ora apa-apa, engko barengan ayo nang mangan. Nggih, nggih, nggih. Penting aku ngono. Oh, Mak Damis kan tadi pagi marani chef Kang Randu. Di sini wes tanpa ada Mak Damis wes podo ngoceki Brambang metiki Lombok goreng Brambang pemirsa. Walah, jos tenan pokoknya. Nggih, nyayur asem nyambel. Nah, nyambel lan sing. Khusus pokoknya Mak Damis niku pokoknya ben bapak ya. Mak, Mak nggih. Ndak, Mak ndak. Wes tenan teh ada Mbak Ibu. Nggih Mak nggih tetanggane jenengan wis pokoke untung baik maksudnya cekatan sat set sat set sat set tase Mbak anu jenengan Mak mboten oh tase Mak ya Nduk cekap cekap dhewe kula tak toto ngeten modele nggih tase teng mriko lho tak tak cekap cukup Nduk ya ya wis alhamdulillah umpama. Nggih, pripun, Mak? Jajan tetep. Heeh. Mangi mikak. Nggih, bismillah mugi-mugi, Mak. Mantun nggih, nggih. Luar biasa. Alhamdulillah, nggih, Mak. Nggih, nggih, alhamdulillah. Nggih. Lor kidul. Lor kidul padha maringi, padha ngangen kabeh. Nggih, Mak. Mugi-mugi cekap boten, Mak. Dibantu, eh. Dibantu, eh. Heeh. Oh, dikon bantu aku ning ngene ae. Walah, wis selesai pemirsa ini. Intan bantu ini, Dianu bantu ini. Kayak di rumah nek nyapu diarahno ke sana ya. Ayo ta pinter. Sek sek sek. Di parang-arang dok ya. Mbak Ida pulang entah si kumban pemirsa. Iya, ini tak sami, Mbak. Walah, mbon caca ndak Intan kok, Mak. Mak. Semak Kemi, Mak Kemi. Biasa kalau Mak Gani. Tenang, Intan duduk di bawah kan lho. Mas pemirsa, apa hujan pemirsa? Tangan ini mau di steril. Jadi, ini pinjam. Amai sopo. Buka ya. Hah? Uyuni aku takut. Waksana. Nenora tak kok nong. Iki perko sing iki kok dilebarkan kanggo prasmanan iki. Dadi ruangane harus lebih luas. Ora takdir lo tak dur ora nggih. Sumben isih iki kan wis mau bulan puasa kita bagikan lagi. Oke, kembali lagi ke masyarakat lagi. Buat enaknya apa? Uyuh ini ngomong ya, aku gak enak ini. Demikian pemirsa konten yang ketiga, pokoknya cuma dinilai yang terbaik untuk jenengan semuanya. Terima kasih. Terima kasih. Lalu ini kenapa korban? Ampun lima, ampun tantang. Itu meneh. Ini rompulung pun cukup. Kita ganti lagi, guys. Lagi. Oke. Sampai dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus. Ketak.